Pun sewu, Bu. Nggih. Badhe ngamen. Walah lewati mawon Mas, mboten wonten yatra kula. Mboten apa, Bu? Kula sing bayar jenengan, Bu. Loh, walah mayan wis gawe tuku tempe ya. Niki, Bu nggih. Zaman saiki, zaman edan korupsi. Maling pitik dikebuki, nanging koruptor diajeni. Sembarangi ape dipajeki, ben pejabat iso tuku Ferrari, rakyat mung diakali, rakyat mung gigit jari. Ngoten nggih Bu nggih, monggo matur. Nggih. Wong aneh ancen iku.